wonten wigatos menapa bapa paduka merpeki jasad kula. Ngaten nggih, Nger. Kula namung badhe miterek. Kula mireng pawartos. Swantenipun gegirisi Suwatama mati, Suwatama mati. Mboten to, Nggih? Janjanipun kados pundi? Kula pitados kaliyan panjenengan. Menapa leres? Ingkang rayipun Suwatama menika dumugi ing sirna. Kados panjenengan menika keparat kowe. Rampungan. Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati. Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati. Lenging triya mangun kung kanduan rimang lirina tanpa kanin. Yen tan tulus mengkusang ya utama. Wah, swasana kok dadi capuh kaya mengkene. Ana swara, Suwatama mati, Suwatama mati. Iki tenan apa kabar goroh? Suwatama mati, Suwatama mati. Iki kabar tenan apa huak? Ora pati juga mono. Wah. Coba tak takon sing nyatane. Dara. Wah, ana dawuh apa guru. Aku krungu kabar kok ora kepenak.
Swatama mati, Swatama mati. Ora. Iki apa pancen bener? Swatama mati. Ya pancen bener Swatama mati. Swatama mati? Ya. Sing mateni sapa? Sing mateni aku. Hah, aku ora ngandel. Aku ora ngandel. Arep kowe kuwi digdaya. Ning kejemu ora tekan semono. Ora ngandel aku. Para Dyana Arjuna esmu kamanungsani rasawangnya gendreh manis riringe dikamandyan anakku ger Arjuna wonten dawuh bapa aku kudu kabar ora kepenak iki kabar sing tak rungokake kok Swatama mati surak mangambal-ambal surak mbata rubuh. Apa bener nek Swatama ki mati? Inggih, Bapa. Swatama dumugi ning sirna. Swatama mati? Inggih, Bapa. Sing mateni sapa? Ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Ah, ora ngandel kuwi ya tunggale mau iki. Pati Darma putra nyang Dananjaya umature neraka Narendra Harimurti Anak Prabu Puntadewa nggih inggih Bapa pangabekti kula katur inggih kula tampi nggih kula tampi dawuh sami-sami wonten wigatos menapa Bapa paduka merpeki jasad kula ngaten nggih nggih kula namung badhe miterek kula mireng pawartos swantenipun gegirisi Swatama mati mboten to nggih janjanipun kados pundi kula pitados kaliyan panjenengan menapa leres ingkang rayipun Swatama menika dumugi ing sirna. Inggih Bapa. Yayi Swatama sampun sirna sampun pejah. Ingkang mejahi Yayi Werkudara. Aduh. Lakon kok kaya mengkene gek kepiye iki? Kados pundi Bapa paduka Bapa penemban kok muwun menapa panjenengan getuni sirnanipun Yayi Swatama kula mboten getuni Swatama kula ngertos Swatama jek urip kok nggih kula ngertos Swatama tesih gesang lha kenging menapa Bapa Durna kok muwun sing kula tangisi niku mboten sinten-sinten sing kula tangisi menika paduka anak Prabu kula niku nangisi panjenengan niku kula wonten menapa nyuwun pangapunten sampeyan Ratu Suci kok gelem goroh nggih eman panjenengan niku wong sabar darana kondange wong lila legawa lair tu sing batin aja meneh kok mung loro mati diwujuti getihe we putih pundi jimat jamus Kalimasada
Panjenengan iku satriya suci kok gelem goroh. Mung golek menang sing ora sepiro ajine kemenangan panjenengan niku kaliyan kasucen panjenengan niku bobotipun taksih amrat anggen panjenengan nindakaken suci lan sabar menika kala wau. Aduh nggih, eman. Mila jagat niku mboten tentrem. Jalaran kathah tiyang semuci suci kados panjenengan menika wau keparat kowe. Anggro terus tumbar rindu bumi kunjing maludo guntur ketuk kumop kang joloni di separat durna wong kang kaya kowe terus jumena iki ya aku terus jumena arep ngapa kowe malang kadak methuke aku durna kowe aja banget aja banget nggonmu jlomprongake janjane ngono kowe kuwi arep melehake Kakang Prabu Puntadewa. Ya toh? Kowe karane Kakang Puntadewa kuwi wong suci. Getihe putih. Keneng apa kok gelem ngapusi rak ngono karepmu? Ya ning nyatane ra ngono. Kowe apa ora eling? Kakang Puntadewa kuwi najan wong sabar. Wong suci ning kae ya menungsa. Tak baleni meneh Kakang Puntadewa kae ya menungsa kedunungan lali luput apes rusak murka. Lah saiki genti tak walik aku takon karo kowe Durna. Ayo untuk memulang Pandhawa karo Kurawa piye? Lho. Ngilmuku tak tumplak kabeh karo Pandhawa Kurawa. Kasektenku tak wenehake. Jayaji kawijayan kanuragan kasantikan to sing balung uleting kulit Pandhawa karo Kurawa keratan